iki. Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lha iki kabeh kok sok karepe dipek iki lho. Wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok. Oh putuku. Ya gak mungkin to, kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya. Oh tak golekne nek karo iki nek papane. Mosok. Kok cedak ini kelumutan. Keluargane Pak Oh Agus. bener. Bener. Jenenge Suwarti. Nggih Pak Dalang. Nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Erat. Ayu iku, Dik. Yo. Pamundhut saking Pak Lurah Ngalih. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat no. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slendro. Ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. Amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat. Yo. Bangun. Apa turu? Tore cong, toju dina. Yo nanemboi, toju dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berbeken. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh. Abdi lebat nerosante ti Dasar dayanya. Bajing locak,
Bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Api cepat, api lepas. Naro Santo di angkana. Kesakan, salira petuas pisan. Hawatos, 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 hawatos. Taruh kesenangan santo. Api termuter pas ini. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, balik. Oh. Bajing. Hey, hey. Tepuk tangan Mike. Beri kita. Yes.